Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di channel Titik Cahaya. Di video kali ini kita bakal menikmati momen sederhana tapi penuh makna. Ngevlog sambil mendengarkan pengajian. Sambil menikmati suasana, kita resapi bareng-bareng pesan kebaikan yang semoga bisa menenangkan hati dan menambah ilmu kita. Selamat menonton dan semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertanyaannya, bagaimana perilaku orang-orang yang takwa kepada Allah? Jawabannya, orang-orang yang takwa kepada Allah adalah orang-orang yang dapat melaksanakan arti daripada huruf takwa itu sendiri. Huruf takwa niku papat. Siji tak, nomor loro kop, nomor telu wawu, nomor papat alif. Tak diambil dari kalimat tawaduun dengan arti bersikap sopan terhadap siapapun saja. Nomor loro kop diambil dari kalimat qanaatun, menerima kenyataan. Menerima kenyataan itu angel lho. Nggih. Kula kali panjenengan saniki menerima kenyataan kadang-kadang yo angel. Biyen niku rumasa kula dalan ngidul niku mboten halus ngoten niku. Napa malih sing diarani jetis ngetan ngulon. Sakniki pun halus kabeh. Karek nrimo tok niku angel. Mulane Gusti Allah nek dawuh medeni, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ben sewu. Kula mbakas wong wedok. Ana wong wedok gak iso nrimo kenyataan. Ngomong kali kula, "Dik, anapa yu? Aku iki dirabi kakangmu terus terang. Padha karo tuku kluwek sak kemarang. Kecuwek sak pirang-pirang. Lah kok ngono yo? Aja kadung anak akeh palang pegatan. Niku lolono jare kecuwek kok gak gelem pegatan. Sampai anak akeh gak nyejo kakimu jare ngono." Menerima kenyataan. Nomor telu wawu diambil dari kalimat wikoyatun, maknane menjaga diri. Nomor papat alif diambil dari kalimat ulfatun dengan arti cinta damai. Bersikap sopan terhadap siapapun saja, menerima kenyataan, menjaga diri, dan cinta damai. Itulah orang-orang yang takwa kepada Allah. Nomor kali, ojo ninggalno wasilah kaya begini iki. Wabtahu ilaihil wasilata. Ya apa sih wasilah iku? Wasilah niku bahasa Arab, maknane niku lantaran. Ya apa bentuke lantaran? Lah niki perlu menyampaikan alkisah. Kersane gamblang. Ini sewu. Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Siji waktu tindakan Nabi Ibrahim alaihi salam niki oleh tindakan pas nggo oro-oro adoh lor adoh kidul
adoh etan, adoh kulon. Lha niki ngelak. Kepingin nginum pados tiyang mboten kepanggih. Akhirnya kepethuk arek angon wedhus anake wong Baduy. Tangledi le nggih Mbah. Aku iki kepingin ngombe nggo endi panggonane banyu. Tibake jawabe lare niku Nun sewu Mbah. Jenengan niki napa kepingin nginum toya? Napa kepingin nginum jahe? Napa kepingin nginum teh? Napa kepingin nginum kopi? Napa kepingin nginum poan? Umpama saniki napa kepingin nginum es teler lan Nabi Ibrahim alaihi salam jawab kok akeh sing. Lho nggih pancen kata Mbah. Wis pokoke aku butuh ngombe, ya apa karepmu? Monggo Mbah tumut kula. Iya. Kali betok gutik dikiting. Tibake dijak nang gone watu gedhe. Gini iki lho Mbah panggonane sembarang kalir. Watu gedhe. Iya, kula tak ndonga Mbah. Iya. Tibake oleh ndonga niku ngeten, ya Allah Gusti. Niki enten Mbah betahaken nginum. Berarti gak kenal. Kula nyuwun dumateng panjenengan, panjenengan ijabahi donga kula. Kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Mboten kenal. Waktu ditotok-tok metu banyune. Ditotok-tok metu teh. Ditotok-tok metu jaine, ditotok-tok metu kopine, ditotok umpama aku butuh panganan nggih Mbah ditotok-tok glundung unde-unde niku. Subhanallah. Mulane kula pesen ten panjenengan, bek menawa meneh kepethuk watu gedhe. Tutuken lho kadang nggih. Sapa rungku nek metu akike ngoten. Para hadirin. Bareng kaya ngoten niku Nabi Ibrahim alaihi salam larene dikecoki tangane. Denak lapose wong donga kok ditambahi kanthi wasilah lantaran kekasih panjenengan Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Sewu Mbah. Dodo kula niki lho Mbah. Selalu rindu dumateng Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Awakmu apa wis tau roh Nabi Ibrahim alaihi salam? Keng pundi Mbah wong penggawean kula angon mawon kok saged kepanggih kali Nabi Ibrahim. Awakmu apa mau tak dudono matur nuwun Mbah. Yo aku iki Nabi Ibrahim alaihi salam langsung lempoh. Digendong kali Nabi Ibrahim alaihi salam sebab hatimu selalu rindu nang gone Nabi Ibrahim besok tak gandeng nduk swargane Gusti Allah. Sami kula kali panjenengan rindu dateng kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nek dawuh man ahabbani kana ma'i fil jannah, sapa sing wong cinta nang aku bakal tak gandeng nduk swargane Gusti Allah. Nomor 3 wajahidu fi sabilihi la'allakum tuflihun. Ojo leren merjuangno agama Islam sampai mati.
isane kula kali panjenengan merjuangno agama Islam nggih anak niki lho ditata didongakno diramut muga-muga dadi minas sholihin sholihat. Iki sering kula critakno anak sholihin sholihat niku yo napa. Anak soleh solihah niku menawi diwaos diperpanjang anak yang takwa kepada Allah, berbakti kepada kedua orang tua, berguna bagi nusa bangsa dan agama. Niki nek diperpanjang, nek disingkat anak sing bagus, anak sing kebeneran. Jaringgan kula gampangane anak sing tayoh. Krikenten bahasa tayoh nggih. Pilih pun duwe anak tayoh ambek gak tayoh. Lho niki ayo dipilih to katane. Nggih. Anak akeh gak tayoh kabeh. Anak situ gak tayoh pisan nilainya. Ya apa carane isane duwe anak sing tayoh? Jauh zaman makin maju, kemajuan zaman niki nggawa dampak akan maju segala-galanya. Hati-hati. Dadi wong tua ayo mandang jauh ke depan, nguasno nasibe anak putu. Siji anak supaya gak ketinggalan kemajuan zaman. Kudu siji anak niki dadi anak sing pinter. Anak niku nek pinter kejaba gak ketinggalan kemajuan zaman. Anak nek pinter mesti diarep-arep karo masyarakat. Nomor loro anak sing jujur. Anak nek jujur mesti dadi keblate masyarakat. Nomor telu anak sing rukun. Rukun niki dadi andalane masyarakat. Kemana arahnya? Isane anak niki pinter, jujur lan rukun. Siji anak harus sekolah. Niki kula nek cerita ngoten. Anak harus sekolah. Kula kadang enten sing ngelokno. Sampeyan ngomong ngoten niku anak iya di sekolahno. Oh, sampeyan delok dhewe. Anak kula niku 15 sing sarjana jik 13. Lha nggih lho. Soge kula niki. Kula kandha 15 sampeyan alok lho. Bareng kula kandhani sing sarjana 13. Muni yo taekan ngono. Sampeyan gak melok dadi petugas sensus cegahan. Jadi iki sing kula angen-angen. Anak dadi arek sing pinter. Nek pinter iku gak ketinggalan kemajuan zaman. Tur anak niki diarep-arep karo masyarakat. Dalane anak harus sekolah. Nomor loro supaya dadi anak sing jujur, anak niki harus ngaji. Nek kepengin dia anak jujur, kongkon ngaji. Mergo arek nek jujur dadi keblate masyarakat. Nomor telu, anak supaya dadi wong sing rukun, didikane niku harus sembahyang. Sembahyang secara tidak langsung, sembahyang adalah didikan rukun, didikan disiplin.
Lah sakniki nek kepingin duwe anak jujur Mojokerto luar biasa. Pondok niku pun sak pirang-pirang. Wis gak angel-angel. Titip nunggu pondok endi? Nek kula sih mboten bangun pondok. Titip nunggu pondok endi Mojokerto? Anak niki nek wis dititip nunggu pondok pesantren, pasrah karo sing dititipi. Sing kula maksud arek niki nek dideleh pondok kejaba diwuruk ilmu pengetahuan yang ada di dalam pondok, sing paling penting niku dongane kiai. Lah nek pondok niku jen-jenane kitab kuning. Mulane jare Gus Ipul, tahu kuning, tahu Kediri, kitab kuning, kitab santri, ayo ngaji rino lan wengi, ambek nglirik anake yai. Nah, kula cerita hikmah pondok didongakno kiai. Ana dongengan arek mondok sampai 15 tahun. Mondok 15 tahun niki nek diwuruk ngaji Fatihah ngalih nang alif lam mim, Fatihah gak iso maca. Diwuruk ngaji sampai khatam blas gak iso maca. Iku dudu arek bodho, yang ngene ku potongane arek metel. Lho nggih. Sarung niku nek bedah kena didondomi, nek metel dondomono lah tambah lakrak. Hebate lho ngoten. Mondok 15 tahun pamitan datang yai. Yai apa? Kula tak mantuk mawon. Blenger kok pondok. Yai 15 tahun kok blenger. Nggih boten. Ngeten lho yai. Kula niki ten pondok pun boten gadah kanca. Kula niki tuwek ngijeni. Karuan yai nek saged muruk. Jaluk wuruk ya gak pantes. Kula sing bingung niku arek-arek niku nek nyeluk kula niku mbah, lho ngarane ketuwekan. Kula tak mantuk mau. Lapo mulih? Ki nyambut damel yai, wis nganuta karo aku. Matur nuwun yai. Tak mai penggawean sing pandhek. Alhamdulillah. Nyumanggaaken yai. Ngene, awakmu ngerti? Aku iki ben bengi nang kampung-kampung ngaji rutin. Nggih ya. Tumpak aku sepeda pancal iki. Berhubung aku wis ngunduri tuwa. Aku gak tapek kelar mancal sepeda. Aku nek ngaji rutin goncengen. Matur nuwun yai, matur nuwun. Duh, sak menten kehebatane dongane kiai nang gone santri niku. Ben bengi gonceng. Wis ana setengah tahun 6 sasi matur yai kula sowan ya. Kula niki kena napa yai? Ya mbuh lakon kena apa? Ngeten lho yai sing kula maksud niku. Kula niki diwuruk ngaji gak iso. Joke kula gonceng panjenengan yai. Panjenengan dalil Quran. Kula niki hafal sak maknane. Panjenengan dalil hadis. Kula hafal sak maknane. Napa sing panjenengan dawuhaken ten pundi mawon yai? Nguk dodo niki enten rekamane komplit. Yai dawuh yang ngene ku sing diarani futuh
atimu dibuka karo Gusti Allah. Ngene iki barokah dongane kiai sing tinggone mondok. Malah ngeten lho Yai, nuwun sewu. Bek menawa panjenengan boten saged nekani ngaos rutin, insyaallah kula saged ganteni Yai. Oleh matur gak wani get, insyaallah kula saged ganteni. Masyaallah. Yai langsung dawuh, wah niki gambaran. Aku kok bengi ngaji nang Seroyo. Wong Seroyo iku kenal karo jenengku tapi gak paham karo pawong aku. Terus pundi Yai? Engkok bengi kontak gonceng. Ya napa ya wis nganu to gonceng. Wong jenengan nek ngaji Yai biasa serbanan coban lah yo. Engkok bengi serbanku jobahku nggon. Kopiahmu, kelambimu, sarungmu tak gawene kontak gonceng. Wis salah nganu to. Ya napa Yai? Kowe nganu to kok ya napa wae. Saestu berangkat teng Seroyo, cobahan serbanan digonceng kali Yai. Mudhun nggo tengah-tengahe wong sing kating ngrungokno pengajian, biasa sih dikerubung niku sing gonceng napa sing digonceng? Sing digonceng. Dikerubung wong disalami wong masalah keringete ndaramus. Atine niku lho muni, wah ngene rasane dadi Yai nyar-nyaran. Untung oleh panitiane hebat. Oleh minarakno sing cobaan karo sing gonceng niku lho dijejerno. Kok kira-kira didono ya nyonyor ngoten. Sing gonceng niku bolak-balik engko nek jenengku disebut awakmu nang apa diem. Pangestune Yai, pangestune Yai terus. Bareng asmane Yai disebut sing munggah nang podium santrine. Sing diarani foto pun boten nate gambaran. Langsung oleh ngaji hebat puji kali ngajine Yai. Sing gak kenal niku mantuk-mantuk, ngoten. Hebat ngajine. Sing kenal niku godheg-godheg. Rumah saku nek Yai jenenge iku ya wis sepuh. Lah iki jek enom marene. Lho tanggane wong godheg-godheg ni lho jawab ya gak tepak pisan. Ya ngono ancene Yai kadang tuwek kadang enom. Ki kejang ana Yai mlungsu ngene kaya. Astagfirullahaladzim. Bareng pun mudhun saking podium, lungguhe jejer karo sing gonceng. Dilalah panitia niku bareng-bareng sowan. Ngoten niku kathik mbeta bahsul masail. Pertanyaan-pertanyaan yang perlu dijawab, tapi cara menjawab harus menurut kitab yang ada di pondok pesantren. Tadi mboten angger jawaban. Panitia matur nuwun sewu Gus. Enten napa enten napa? Ten mriki niki enten bahsul masail katahe gangsal. Niki sedaya sepakat sebab pun beberapa tahun belum ada penjelasan yang positif. Tadi niki nyuwun jawaban datang panjenengan. Nuwun sewu pundi bahsul masail. Biasa gak iso maca. Krono jejer karo gurune. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh, "Malam yakun lahu saikhun fasyaitanu saikhuhu." Dikhawatirkan bagi orang yang tidak mau mencari guru akan diguroni oleh setan. Jejer karo gurune. Biasa gak iso maca diwaca. Nomor 1 nggo ati ku muni. Wah, gak iso. Anjane gak iso ngoten. Isone malih maca niku. Sampai teko nomor 5 gak iso. Lah niki kudu hati-hati.
wong iku nek anjane gak iso kok rumangsa gak iso. Siji jange dadi wong iso, nomor loro gak bakal kebreset nggo tengah dalan. Dene nek ana wong gak iso kok rumangsa iso, naudzubillah, kejaba gak oleh tambahan sok-sok ngeblak nggo tengah dalan. Mulane ana bebasan barang siapa yang merasa puas, hanya disitulah pengetahuannya akan terbatas. Para hadirin, gak iso rumangsa gak iso, tapi bangga krono ana sendenan sing kaya ngono kuwate. Omong iki lho dhuwur. Nun sewu sederek. Baksul Masail gangsal niki menggawe kula niki baksul masail sing gampang-gampang. Mungkin enten sing angel mawon kula sing jawab gampang-gampang kaya ngeten iki cukup sing jawab sing gonceng kula. Enak wong senden nang guru niki. Lah ngancen niku sing duwe. Wah, panitia bingung. Ya opo sing digonceng, sing gonceng oleh jawab. Nuwun sewu niki panjenengan paringi jawaban. Dadak yai oleh ngendika, nggih Gus. Diceluk Gus lho kudu ngising. Saking bingunge ngene, nggih Gus. Derek niki kula jawab. Nomor setunggal kitab niki jawabane ngeten. Nomor kalih kitab niki jawabane ngeten sampai teko nomor 5. Berarti wong suwende nanggone guru walaupun tidak ada kesengajaan atau niat ngaji ngrungono dawuhe guru padha mek khatam kitab 5. Bapak Ibu ingkang kula hormati, teng mriki niki Kanjeng Nabi dawuh as-sabru jamilun wal istiqomatu karomatun. Sabar itu cantik, sabar itu indah. Istiqomah adalah mengangkat derajat kita dunia dan akhirat. Para hadirin, masalah istiqomah, segala perbuatan yang baik secara istiqomah bisa mengangkat derajat kita dunia akhirat. Enten cerita sahabat Sya'ban radhiyallahu an, sanes Sauban. Enten sahabat Sauban radhiyallahu an, enten sahabat Sya'ban radhiyallahu an. Sahabat Sya'ban radhiyallahu an menjalankan sembahyang 5 waktu berjamaah sama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, boten nate telat sampai akhir hayat. Umpama wonten masjid ngriki sebelum waktu sholat, sahabat Sya'ban niku sampun jujuk pojokan sisih ler sisih kilen beber sajadah teng ngriku. Ringkese cerita, setunggal wekdal sahabat Sya'ban niki waktu sholat subuh boten hadir. Kanjeng Nabi nggih sangat mengenal, seluruh sahabat sangat mengenal. Begitu qomat, setelah qomat Kanjeng Nabi niki tanggret datang para sahabat. Para sahabat sadurunge sembahyang, aku takon, dongarene dulurmu sahabat Sya'ban kok ora sembahyang berjamaah subuh. Sapa sing ngerti khaliyahe? Sedaya sahabat jawab mboten ngertos. Kanjeng Nabi langsung dawuh, ayo sembahyang jamaah.
Sakbadane salat jamaah Kanjeng Nabi ngendika, para sahabat, ayo diridakno. Mari sembayang iki, mari wiritan, gak perlu mulih, ayo bareng-bareng nang omahe sahabat Sakban. Bareng dumugi daleme sahabat Sakban, daleme sahabat Sakban niku ageng jembar, tapi ketinggal sepi. Estrine sahabat Sakban pirsa menawi Kanjeng Nabi rawuh kalih para sahabat, diaturi sedaya mlebet. Bareng pun sami pinarak, Kanjeng Nabi takon dateng bojone sahabat Sakban, bojone Sakban, nggih Kanjeng Rasul, do ngarene bojomu kok gak jamaah subuh. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, bapake lare-lare sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mboten matur bapak tilar mboten, sampun inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nuwun sewu Kanjeng Rasul, panjenengan niki wau sampun ketelatan, bapake lare-lare sampun disarekaken. Mergo perjalanan saking masjid dateng mriki niki tidak kurang dari 2 jam. Bojomu lara apa? Mboten sakit Kanjeng Rasul, pinarak tenggene kursi, namung maos Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar tilar. Ngene bojone Sakban, wong mukmin muslim nek mati dadak iku mesti ninggal pesan kesan. Ninggal pesen apa bojomu? Namung sing kula pireng Kanjeng Nabi sepindah, mengapa tidak yang lebih jauh? Nomor kali, mengapa tidak yang lebih baik? Nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Kula mboten ngertos Kanjeng Rasul. Kados ngoten niku, lajeng malaikat Jibril alaihi salam rawuh beta wahyu sing unine, innalladzina qalu rabbunallahu summastaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah. Mungkin mengapa yang tidak lebih dekat dengan ini. Dari sama dan mengapa tidak yang lebih jauh? Ini pertama. Nomor kali dipun beberaken karo Kanjeng Nabi, mengapa tidak yang lebih baik? Bojomu iku nek budal jamaah sembayang subuh berangkate jam 3 bengi. Pada waktu itu musim dingin, dingin mereka kali mriki mboten sami. Bojomu nganggo jubah rangkep 3. Jubah yang paling dalam, jubah yang putih, jubah yang istimewa. Jubah yang kedua, jubah hitam penangkal rasa dingin. Sing terakhir jaket landung kaya jubah.
bojomu berangkat nggo tengah dalan tibake ana wong sendakep nggo pinggir tembok diparani, "Nuwun sewu Mbah, asrep nggih Nak. Napa jenengan badhe jamaah dhateng masjid?" "Nggih." "Nek ngoten jaket kula niki kula lepas Mbah, jenengan agem selamine kersane jenengan nek budal jamaah mboten kasrepen. Sebab bojomu sedekah jobah sing kaya ngono iku diketokno swarga sing nomor 2, Allah takhafu wala tahzanu wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun." Bergembiralah, itu surga yang disiapkan untukmu karena kau sedekah jobah untuk orang yang akan sembahyang. Sing nomor 3, mengapa tidak kesemuanya? Sahabat-sahabat nek berangkat jamaah duhur teko omah iku berangkat jam 8 pagi. Pada waktu niku panas terik matahari. Di perjalanan enten tiang dodok dan pinggir dalan diparani, badhe jamaah Mbah nggih Nak. Lah napa kendel madaran kula sakit, kena napa dereng sarapan. Nah, monggo Mbah mampir ten warung, tadi budal jamaah nang warung dhisik gak apa-apa lho ngene. Niki pokoke istiqomahe ngaten. Bareng tenggane warung langsung anu Mas, roti mriku siji niku kaya terbang ngoten. Roti nek nyar rasane nikmat niku disigar niki Mbah Parudang. Kula kalih sampeyan unjukane poan. Mantun dahar roti, mantun nginum poan, langsung sembayang jamaah. Dadi bojomu ngucapno mengapa tidak kesemuanya? Dawe Gusti Allah wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Bergembiralah, itulah surga yang akan kau tempati sebab kamu sedekah separuh roti. Mulane yang diucapkan mengapa tidak kesemuanya. Mumpun sampai kaya tenggen kula nek oleh ngaku cinta nang Kanjeng Nabi luar biasa diwomong-omongno, tapi mulutan boleh jago sing digayasan suwiwi. Lha niku nek nggen kula. Para hadirin niki sing ngingi masalah salat. Bareng sing ngingi perjalanane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking Masjidil Haram datang Masjidil Aqsa. Kanjeng Nabi nitih buruk niku bahasa Arab maknane kilat, barkun niku kilat, nek burukun raja kilat, lebih cepat daripada kilat. Kanjeng Nabi dumugi tanah Thayyibah, malaikat Jibril alaihi salam ngaturi Kanjeng Nabi, monggo Kanjeng Nabi mandhap saantawis pinarak salat wonten panggenan mriki. Kanjeng Nabi mantun salat sunat kali rakaat, Kanjeng Nabi lajeng tanglet dhateng malaikat Jibril. Niki pundi malaikat Jibril? Malaikat Jibril dawuh ngene iki tanah Thayyibah. Panjenengan besok bakal pindah datang daerah mriki sing sakniki diarani Madinatul Munawwarah. Sak sampune ngoten Kanjeng Nabi berangkat malih. Kanjeng Nabi dijak mandhap saking buruk kendel tenggene kuburan. Padahal kuburan niku usiane sampun 3000 tahun. Gandane niku masih arum. Kanjeng Nabi tanglet dateng malaikat Jibril, niki kuburane sinten?
Gini iki kuburane Nyai Masitoh sak keluargane dikubur dadi siji ten ngriki niki sebab sangka kejahatane Raja Fir'aun. Nyai Masitoh niku buruh saking Raja Fir'aun. Siji waktu nyureni anake Raja Fir'aun suri rutuh. Nyai Masitoh maos bismillahirrahmanirrahim. Lajeng putrane ngerti sing diwaos matur ten bapake. Nyai Masitoh dipanggil kalih Raja Fir'aun, tibake kata-katane Raja Fir'aun sangat luar biasa. Masitoh, nggih sang raja, awalaki Rabbun ghairi. Apa awakmu duwe pangeran sakliyane aku? Jawab Nyai Masitoh, Rabbi wa rabbuka Allah. Pangeran kula pangeran panjenengan Gusti Allah. Langsung nggodhog timah teng jedi. Jedi niku sanes kenceng. Kaya jublangan. Timah digodhog umep, ditakoni pancet Rabbi wa rabbuka Allah, dicemplungno ten kene timah godhogan satu persatu dikubur dadi siji sampai 3000 tahun gandane tetap arum. Para hadirin, napa sebab Raja Fir'aun niku kok sampai ngaku dadi pangeran? Nuwun sewu. Fir'aun niku bahasa Arab. Fir maknane niku menjauh, aun min aulillah saka pertolongane Gusti Allah. Menungso gak gelem ditulung karo Gusti Allah, nggih Fir'aun niku. Nek nurut cerita, Fir'aun niku diparingi kuat karo Gusti Allah tapa 40 tahun. Lah nek kula kali panjenengan kacek nyacak tapa sing samonten, insyaallah ya kematean. Tapa 40 tahun Gusti Allah welas ngutus malaikat Jibril alaihissalam datang pertapane Fir'aun. Padahal liyane nabi rasul mboten enten sing tahu dirawuhi malaikat Jibril. Ternyata Fir'aun sing kaya ngoten Gusti Allah welas dirawuhi malaikat Jibril beto bebungah saking Gusti Allah. Malaikat Jibril dawuh Fir'aun, nggih malaikat Jibril, Gusti Allah welas karo awakmu, ngemai bebungah nang awakmu, olehmu nglakoni tapa 40 tahun diterima karo Gusti Allah, di sepuro dosamu awakmu didadekno ahli swarga. Jawab Raja Fir'aun, malaikat Jibril, panjenengan kedah ngertos kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, kula mboten kepingin mlebu swarga, mboten wedi kecemplung neraka. Sing kula maksud, kula rewangi kangelan kaya ngeten iki, maksud kula teng donya niki segala-galane tercapai. Dielikno bolak-balik tetep jawab Fir'aun kaya ngoten. Malaikat Jibril ngendika, nek anjene kon guguh wis gak kena dieman, masih kecemplung neraka gak apa-apa, awakmu kudu cap jempol darah nggo epek-epekku kene. Berarti kon wis niat gak gelem dadi ahli swarga tapi dadi ahli neraka. Purun cap jempol. Mantun cap jempol, kanjeng anu malaikat Jibril dawuh, terus sing kok karepno ya apa? Sepindah kula kepingin diparingi panjang umur. Mulane kula kali panjenengan masih ndonga Allahumma tawil umurana, angsal tapi ojo sampai kaya Fir'aun. Fir'aun diparingi panjang umur
sampai 500 tahun. Lajeng ditangleti liyane iku apa? Nuwun sewu malaikat Jibril, kula umur 500 tahun niku empun sampai ketemper sakit. Jadi Raja Fir'aun sampai umur 500 tahun adem panas mawon mboten tahu, ngeluh mboten tahu. Tapi nek kula kali panjenengan dieman karo Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi dawuh huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong mukmin muslim kapan diparingi adem panas sedina, diparingi kebagusan koyo ibadah setahun. Mulane kula kali panjenengan nek kepingin akeh kebagusane, nek adem panas aja kesusu suntik. Lho nggih aja kesusu suntik. Dene kematian takolal jannah ngoten mawon. Subhanallah. Apa maneh sik kok botono? Kula kepingin mandi ucap kula. Subhanallah. Mboten udan kula alok udan-udan. Udan terus kula alok terang-terang. Banjir kula alok asat-asat. Mboten banjir kula ngomong banjir-banjir. Dadi kula kali panjenengan dadi wong mukmin muslim aja kepingin kata-katane niki mandi. Malah upama kula kali panjenengan belajar nyuwuk, dadak ana arek lara titik-titik disuwuk langsung kematen. Niku jenenge hikmah, mboten bakal kaya Raja Fir'aun. Sing terakhir Raja Fir'aun niku cerita, kula niki kepingin saged ngalahaken Nabi Musa alaihi salam. Mulane ternyata tenggene cerita Isra Mi'raj Nabi Musa niki kalah kalih Raja Fir'aun. Iki nek dijelasno ngoten. Nuwun sewu. Niki malih untunge wong gelem sekolah. Mergo ilmu nggo donya niku namung kalih, siji ilmu diniyah, ilmu agama, nomor kalih ilmu kauniyah sing diarani ilmu pengetahuan umum. Para hadirin, Fir'aun ketemu niku disebabno ana sarjana Inggris akeh pitu. Waktu libur panjang arek sarjana pitu niku nggih rekreasi padha mbek arek-arek mriki nek libur panjang. Sarjana pitu niki libur panjang oleh rekreasi niku melalui Laut Merah. Laut Merah niku sampai sakniki keanehane mboten saged berubah. Kapan musim hujan, Laut Merah niku surut. Koyok-koyok asat. Tapi nek musim kemarau, Laut Merah niku penuh. Niki monggo dibuktekaken. Kula niki wis buktekno bolak-balik. Mergo kula niki angsal pangestu panjenengan, roh mriko niku tasik ping 55. Nggih, nggih buktekaken niku. Krana enten sejarah kaya ngoten kula kepingin buktekno nggih saestu. Kapan musim hujan asat, kapan musim kemarau penuh. Niku aneh Laut Merah. Sarjana Inggris kathah pitu liwat Laut Merah niki pada musim hujan. Begitu arek-arek sarjana niki numpak layar, segara niku ketoke kaya asat tapi gak kena dijajaki. Sarjana pitu niku padha mirsani dasare laut. Dadi dasare laut niku ketinggal jenggreh-jenggreh. Ternyata sing diliwati niki
pas panggonan tenggelame Raja Fir'aun. Begitu ketinggal omong-omong, Mas, sijine omonge sarjana kali mboten. Sampeyan roh ta ana wong nggo dasar laut bentuke kaya wong ndodok. Ya Mas kabeh ya roh. Tapi ojo dibakas dawa-dawa, ojo dikandakno sapa-sapa, ayo dingerteni sak kanca iki. Mergo ya gak mungkin nek wong biasa tenggelam nggo laut sampai 40 dina balung, kulit, rambut, kuku iki wis buyar. Lah iki kok ijik utuh, iya nek gak baru tenggelam. Engko nek baru tenggelam sampai ono urusan sing liwat kene aku sampean apa maneh aku sampean kate omong-omong, gak wurunga awak-awakane iki didadekno seksi. Dadi ayo diam-diam barang iki diruwi mek wong 7 iki. Siji, nomor loro aku mbek sampean iki rekreasi tujuane 1 bulan. Nek 1 bulan gak jangkep 40 dina iki gak iso mbuktekno mayit iku mayit biasa apa mayit luar biasa. Jadi ini pandangannya arek sarjana. Nah terus apa? Sing enak ayo ditambah 1 bulan lagi supaya perjalanan kita ini sampai 2 bulan. Engko balik liwat kene nek ancene mayit iku jek wutuh berarti duduk mayite wong biasa. Iku jelas wong luar biasa. Sak monten. Bareng pun rekreasi ditambah sampai 2 bulan balik liwat mriku ternyata tasih enten. Mahasiswa Inggris musyawarah. Inggris iki wong luar biasa, Mas. Iki perlu diruwi dhewe apa dikandak-kandakno? Nek wis dikandak-kandakno apa perlu mayit iki dientas kanggo pembuktian iki mayite sapa wong endi? Wong pinter niku malih musyawarah sekitar Laut Merah, wong-wong sing pinter-pinter dijak musyawarah. Sampai ahli sejarah seluruh dunia teko nanggone Laut Merah. Bareng kaya ngoten pun musyawarah bulat sing enak iki mayite dintas. Kanggo pembuktian kabeh cek ngerti iku mayite sapa wong endi. Saestu ngeten lho barokah wong pinter. Kira-kira kok gak ono sarjana 7 niku durung ketemu lho ngoten lho. Gak mungkin wong gak pinter ngajak ngentas ngoten niku gak mungkin. Niki barokah kula kali panjenengan seduluran sak donya niku. Bareng dintas saestu ejek utuh wonge yo gak gedhe comake kulite niki kaya lulang, katik lorek kaya lulange macan, wulune kaku-kaku. Bareng pun dientas saestu pertanyaan macam-macam. Ini mayitnya siapa? Dan ini orang mana? Sarjana 7 niku duwe pendapat kalau pertanyaan mayitnya siapa tidak ada jawaban karena belum kenal. Yang penting ini mayitnya orang mana. Ini pendapatnya mahasiswa 7 niku. Pun dicocokaken tekok kiwa temen, dipoto, digambar, sama sekali gak ono sing padha. Bareng ngoten ono pertanyaan terus iki mayite sapa? Ahli sejarah seluruh dunia gak iso menjawab. Alhamdulillah
Barokai Al-Qur'anul Karim tiba niku enten jawaban saking para alim ulama. Sejarah dunia yang seperti itu sampai sakniki gak ono sing berubah. Quran diolah-alik ketemu ayate nek sing hafal Quran roh wal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Ketemu ning ngene iku nek dimaknani fal yauma ing dalem iki dina dawuh Gusti Allah Fir'aun nunajjika ingsun nyelametno awakmu bibadanika niku maknane istisna sing tak selametno mung jasadmu, imanmu gak selamat, kasektenmu gak selamat, kerajaanmu gak selamat, nyawamu gak selamat. Wal yauma nunajjika bi badanika. Maksudnya Gusti Allah litakuna liman khalfaka ayah. Wong-wong sak mburimu cek ngerti sejarah lakonmu sing kaya ngene. Mergo wong-wong iku akeh sing lali. Lah nek didelok kaya ngoten ten ayat niku Fir'aun niku asline wong iman, asline wong Islam, tapi gak diterima karo Gusti Allah, polahane wis cap jempol darah nggo epe-epe malaikat Jibril, gak kuatir kecemplung neraka malah emoh mlebu swarga. Mulane kula kali panjenengan ayo sing hati-hati ngoten. Ya napa hatta iza adrakahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Berdasarkan ayat niki sejatine Fir'aun niku ya iman ya Islam, tapi kadung cap jempol darah nggo epe-epe malaikat Jibril malih oleh maca syahadat niki mboten hasil. Kok umpama sampai tutuke ayat wa ana minal muslimin dadi ahli swarga bareng kait malaikat napa raja Fir'aun niku tenggelam mancal dasare segara mumbul maca la ilaha durung sampai illalladzi amanat bi banu Israila malaikat Jibril mudhun ijik kait munillah jari malaikat Jibril kenaan oleh cap jempol darah nggo tanganku pom-pom durung jikait munillah dijejek ambek malaikat Jibril dikerawukno blendong didulang blendong mulane matake raja Fir'aun niku mangap ngoten. Jadi sumpah darah niku cik abote ngoten. Dijejek kali malaikat Jibril sampai nang dasare laut sampai ndodok kaya ngoten niku. Dadi sejarah kaya ngeten iki Quran niki wis nyebutno malah bantuan utama Fir'aun iso ketemu niki sangka dene sarjana Inggris sing rekreasi. Mulane ten Quran niku dipun tetepaken baguse menungso urip nggo donya siji hablum minallah hubungan baik kepada Allah secara ibadah wa hablum minan nas hubungan baik kepada sesama manusia secara hidup bermasyarakat. Namun niku nek kaya ngoten urip niki iso sampurna sampai besok sowan dhateng ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Para hadirin
Kanjeng Nabi Mi'raj. Sakbadane Mi'raj Kanjeng Nabi niki sembayang tenggene Masjid Nabawi. Sayyidina Umar bin Khattab ditanggerti kalih Kanjeng Nabi. Niki pentingnya hidup bermasyarakat. Umar dalem Kanjeng Rasul. Sopo sing sembayang go masjid iki sembayange sing mesti diterima karo Gusti Allah. Balik acara sembayang. Sayyidina Umar matur Allahu wa rasuluhu a'lam, mboten ngertos Kanjeng Nabi. Nggih. Awakmu tak kandhani. Biasae nek sembayang jejer karo kon. Jenenge Uwais Al-Qarani. Wonge iku awake belu-belu, sandangane gulu-gulu, rambute mabul-mabul. Niki nek kanggo wong salah paham, wong sing malan gelek esuk iku ga iso nang swarga. Jenenge Uwais Al-Qarani. Kanjeng Nabi niku nek enten wong apik mesti dicerita-critakno. Awakmu tak ceritani Umar. Uwais Al-Qarani iku diparingi keistimewaan karo Gusti Allah macem telu. Siji, aku nalika Mi'raj nggo nisore langit nomor 7. Aku kepethuk gedhong berlian. Gedhong berlian iku jerone njabane iki diwasna jengleh-jengleh. Nggo jero gedhong kuno ana wong gluntung kemulan sarung. Sikile ketok, sikile belu-belu. Aku takon nang malaikat Jibril. Niku sinten napa malaikat sanes? Napa niku Nabi Rasul sanes? Napa niku bangsane wali sanes? Niku tiyang biasa tanggane panjenengan Uwais Al-Qarani. Lah kok teng mriki nggih nyumanggaaken panjenengan sing saged manggi. Lah mboten enten lawangi diuluki salam langsung terbuka. Saestu diuluki salam assalamualaikum pintune buka. Kanjeng Nabi rawuh. Uwais Al-Qarani diuluki salam kaget. Kok panjenengan teng mriki Kanjeng Nabi? Ya. Aku mrene iki diutus karo Gusti Allah Isra lan Mi'raj. Awakmu kok nggo kene? Ngriki niki pundi Kanjeng Rasul? Iki nisore langit nomor 7. Kula mboten mangertos. Dadi tiyang niku diparingi derajat sirri kaya ngoten iki mboten ngertos. Lah kok gak ngerti? Niki Kanjeng Nabi sikil kula tasik belu-belu dereng esuk. Kula niki mantun ngliwetaken tiyang sepuh. Mak bapak mantun nedha, kula ndamelaken teh, kula rumangsa payah, kula niki nek istirahat teng mriki niki. Umar iku keistimewaan sing nomor 1. Nomor 2, Uwais Al-Qarani iku apa? Kok belu-belu, gulu-gulu, rambute madul-madul. Kon kudu ngerti. Cingklakane Uwais Al-Qarani kiwa tengen iku ana kaya stempel. Tapi cingklakan sing ana stempele kaya ngono iku rembese lenga kasturi. Dadi nek dudusi wangine ilang, nek gak adus gandane tambah harum. Sami kali kula jenengan nggih ngene. Nek gak adus tambah seger ngono ngene. Terus sing nomor 3, Umar, awakmu mara nanggone Uwais Al-Qarani
Saiki wonge manggone nggo pasar dina-dina nyapone pasar tanpa dibayar. Iku wis tak Al-Qur'ani polahane tak takoni. Awakmu diparingi derajat karo Gusti Allah kaya ngono lakonmu apa? Kanjeng Rasul setunggal. Urip kula niki kula damel ngabukti nang Gusti Allah. Kula damel ngedoi larangane Gusti Allah. Kaping kalih urip kula niki kula damel ngladeni perintah Rasulullah, ngedoi larangane Rasulullah. Nomor 3 urip kula niki kula damel ngladeni wong tua loro, ngedoi larangane wong tua loro. Terus tak kandhani, 3 perkara iku wis apik tapi kurang sampurna. Terus pun di Kanjeng Rasul kon kudu gelem ngladeni masyarakat. Terus pun di sing kula tindakaken ya gak ono maneh ya ndelok wujude awakmu, ndelok kepinteranmu, dadi apa-apa gak iso, dadi kon kudu ben esuk nang pasar mrono nyapone pasar larahane ada ono keranjang buah nang panggonan sing tertentu wong sing nyambut gawe nggo pasar iku atine cek seneng kabeh. Nih dadi ngladeni dhateng Gusti Allah tok mboten oleh, ngladeni dhateng Kanjeng Nabi tok mboten oleh, ngladeni wong tua loro tok mboten oleh, kudu ngladeni karo masyarakat. Sekawan nek ngono sampurna lakonmu. Wis saiki budal nggih. Budal sahabat Umar bin Khattab wong bijaksana. Gak angger wong nyuwun larahan iku Pak Uwais. Nggih. Kepanggih wong nyuwun larahan teko kadoan diwasaken cingklakane, ana stemple apa ora? Masih ana stempel durung barang petri Pak Uwais. Iya nek gak dipake borok. Diketing kali sahabat Umar. Bareng gandane nyoto arum diparani. Wes nggih Mas Umar lan napa? Kula nedhi bagian kesaenan teng sampeyan tegese larahan iki dibuak ten pundi gentenan nang golek larahan iki. Eling-eling didhawuhi Kanjeng Nabi napa? Ngeramut masyarakat. Mumpun Mas Umar, puntalah kula nedhi bagian ten sampeyan dibuak ten pundi kula enten perlu nang sampeyan. Bareng pun kaya ngoten tibake panggonane Uwais Al-Qarani niku godhonge kurma disendhek-sendhekaken ten pagere pasar ten ngandhapi niku sing dinggone. Niki Mas Umar panggenan kula enten perlu napa? Ngeten Pak Uwais Al-Qarani nggih. Keistimewaan panjenengan sing didhawuhaken Kanjeng Nabi dhateng kula niku pun jelas. Mular kula niki wis biasa. Mas Umar terus terang kula mboten gadah keistimewaan napa-napa, menungso sak donya sing diparingi keistimewaan karo Gusti Allah namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula mboten gadah keistimewaan napa-napa Mas Umar. Nggih cuma mawon kula didhawuhi Kanjeng Nabi, wes di samping awakmu wis dime keistimewaan karo Gusti Allah, 3 perkara lakonono. Gini ki sing kula atos-atos. Siji, kon kepethuk sapa? Kepethuk wong sing ya apa? Nggo endi panggonane? Temen kon aja kathik duwe salah sangka. Ojo katik duwe suudzon. Ngerti ya sapa sing kepethuk kon niku dulurmu dhewe. Siji. Nomor 2, nek kancamu dulurmu oleh kenikmatan tapi durung maca alhamdulillah, kon sing gak melok oleh kenikmatan kon age-age maca alhamdulillah. Lha niki nggih angel.
ana tangga bangun omah alhamdulillah aku ket pian ga iso bangun ya katuman ana tangga tuku mobil alhamdulillah ya Allah. Dadi nek ana dulurmu oleh kenikmatan dulurmu durung maca alhamdulillah kon ake maca alhamdulillah. Sing gak enak niku wong lanang ana arek wadok ayu dilamar gak gelem dapat dirapi tanggane gelem gak iso maca alhamdulillah. Sing terakhir Kanjeng Nabi dawuh wes Mas Umar Kanjeng Nabi ngendika kancamu dulurmu kapan ae nek ana sing kena musibah kon wajib berduka cita niki wangel niki kula wong pikir mara nang tangga dulur sugih ndelek utangan gak diutangi dipethotoki digremengi ati mesti lara dadak sing methotoki ngremengi gang 3 dina keperampokan ricik ya napa kira-kira mosok muni jonger tadi sing terakhir niki kula kali panjenengan donga dinunga kepethuk sapa ae nggo endi kapan ae temen aja sampai salah sangka aja sampai suudzon kabeh iku dulure dhewe. Nomor kalih kula kali panjenengan semerep dulur-dulur ketoke bahagia senajan sing oleh bahagia niku durung maca alhamdulillah kula kali panjenengan ayo maca alhamdulillahirabbil alamin. Sa Indonesia niki dulur-dulur sing kena musibah kula kali panjenengan wajib berduka cita muga-muga diparingana rahmate Allah Subhanahu wa taala. Ayate hatta iza adrakahul gharaku qala amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Dadi napa-napa nek dicatet nggo Quran mboten iso diprotes mboten iso. Dadi Fir'aun niku dadi tiyang kafir amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Dadi Fir'aun niku wong mukmin muslim cuma matine suul khotimah. Apa sebabnya lho niki? Dengan krungono acara ngene lho mek cek niki ngoten lho. Ngarani Firaun duduk kafir niku nggih cek niki. Pengakuan di dalam Quran tidak dapat dirubah. Sebab Quran niku dalil nas. La ilaha illalladzi amanat bihi banu Israila wa ana minal muslimin. Cuma Fir'aun niku matine suul khotimah. Napa kok suul khotimah? Jenenge niku mawon menunjukkan bahwa Fir'aun itu orang yang tidak mau ditolong oleh Allah. Fir dengan arti menjauh. Aun min aunillah dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala menungso sing gak gelem ditolong karo Gusti Allah niku jenenge Fir'aun. Fir niku maknane menjauh. Aun min aunillah dari pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ceritanya ya nopo Fir'aun niku menungso biasa tapi kuat ngelakoni topo broto suwene 40 tahun nyaca olak kematian lho nggih nyaca
Gak mangan, gak turu, gak sembarang 40 tahun. Kula kematean. Nah, Fir'aun niki menungso biasa diparingi kekuatan karo Gusti Allah mampu ngelakoni tapa brata suwene 40 tahun. Gusti Allah welas. Jadi sifatnya Gusti Allah Rahman Rahim. Malaikat Jibril alaihissalam didhawuhi karo Gusti Allah. Fir'aun niku duduk nabi, duduk rasul. Awakmu mara nang gone Fir'aun. Fir'aun tak welasi, keluputane tak sepura, keapiane tak trima, tak dadekno ahli swarga. Saestu duduk nabi, duduk rasul dirawuhi malaikat Jibril. Luar biasa. Ingrene perintah Allah, malaikat Jibril alaihissalam rawuh. Fir'aun nggih malaikat Jibril. Allah welas asih nang awakmu. Dosamu disepuro. Amalmu sing apik diterima. Awakmu didadekno ahli swarga. Jawabane Fir'aun, kula niki tak rewangi kangelan tapa brata kaya ngeten iki. Kula mboten butuh swarga, mboten kuwatir dicemplungno neraka. Nah niki ketara. Gak butuh swarga niku Fir'aun, menjauh dari pertolongan Allah. Jare malaikat Jibril alaihissalam takon, sing kok karepno ya apa? Kula mboten butuh swarga, mboten kuwatir kecemplung neraka. Karepmu ya apa? Kula niki malaikat Jibril kula rewangi kangelan kaya ngeten iki. Urip kula niku kepingin serba keturutan. Lane jenengan nek nglakoni riyadhah aja kepingin serba keturutan niku malah kaya Fir'aun. Kula mboten nate lungguh pun mriku mawon lan napa. Ora ngadeg kok dimelu guan loro ni lho. Nggih. Kula tak ngadeg mawon. Nggih. Kula wampun cerita nek lungguh ngomongi suwe nek ngadeg dilo. Matur nuwun. Malaikat Jibril alaihissalam takon, sing kok karepno ya apa? Pindah. Kula niki kepingin diparingi umur dawa. Tur gak tau ketendang penyakit. Piro? Kula kepingin diparingi umur 500 tahun. Sehat walafiat. Lah nek kula kali panjenengan gak oleh. Kanjeng Nabi welas dateng kula kali panjenengan. Huma yaumin ka ibadati sanatin. Wong Islam mukmin kaya kula kali panjenengan adem panas sedina padha karo nglakoni ibadah setahun gak leren. Mulane sampean nek kepingin ganjarane akeh, nek lara aja kesusu suntik. Nen lho cara do suwe lara dengar lho. Paham? Jadi huma yaumin ka ibadati sanatin. Kula kali panjenengan adem panas sedina diwehi kebagusan ibadah setahun nutup. Nah, Fir'aun boten tahu lara blas. Malaikat Jibril alaihi salam janji, ya turuti siji umur dawa
kaping pindho gak tau loro. Merajalela. Lah Fir'aun niku wong menungso. Ku duwe sesepuh. Nek wong saniki ngarani resi jare kuwayangan. Napa-napa niku takon dhateng sesepuh niku. Sesepuhe mbah-mbahane takoni, "Mbah, napa raja? Kaya kula pun kaya ngenten merajalelane. Kira-kira tasih enten tah wong sing saged ngalahaken kula lan iki." Quran dawuh wa bin najmihum yahtadun. Nek delok bintang niki panjenengan niki dianglungi musuh. Tapi musuh panjenengan isi ngundukur lentang surya niki. Besok cabang bayi sing nuring lentang surya mudhun tenggene bapak-bapak, mudhun ten ibu-ibu lahir dadi musuh sampeyan. Si ditakoni, nggih, sawanci-wanci mandhap ten bapak-bapak kula sampeyan hubungi. Wah, mboten ngertos. Ki pokoke tengerane lentang surya niku nek sinare pun mboten madani karo rembulan, berarti musuh sampeyan wis nggone jagat raya. Perkara sing dieloki kula mboten ngertos. Begitu surem cerita sinten sing dieloki mboten eruh. Padahal sing dieloki nure musuh niku pembantune Fir'aun, lanang wedok. Saestu takon terus dijawab kalih sesepuh niku saniki pun manggon ten gene ibu-ibu. Niki Quran dawuh wa idznajjainakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi yudzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dzalikum bala'um mir rabbikum azim. Gusti Allah nyelametno rakyat, tapi Fir'aun nganakno bencana besar-besaran. Ing rene resi niku pun cerita nek musuhe Fir'aun niku pun manggon ten ibu-ibu. Gusti Allah ngrahasiakno musuhe Raja Fir'aun manggon ten ibu niki madarane mboten saged ageng. Niku jenenge dirahasiakno karo Gusti Allah. Padahal sing dieloki pembantune Fir'aun. Bobotan umure cukup nglairno jabang bayi lanang. Saking wedine wong tuane bengi mesti ana rondah bayi. Ini ku napa? Fir'aun nganjurno kapan ana wong nglairno lanang padenono nek wong tuane gak oleh padenono pisan. Yasumunakum su'al azabi. Anakno kehancuran besar-besaran. Dadi angger wong bopot ditunggu nglairno lanang ta wedok. Tapi Gusti Allah tetep ngrahasiakno. Sing musuhe musuhe Raja Fir'aun iki jenenge Nabiullah Musa alaihi salam. Begitu lahir ana rondah dikelilingi
Bapak ibuke wedi. Jabang bayi niki dilebokno pawon digeneni. Pun ditiru nih. Pun ditiru. Dilebokno pawon digeneni lho tambah gagah, tambah ganteng. Lho niki jenenge rahasiane Gusti Allah. Nggih niku sing jarane mukjizat. Sama sekali tidak bisa ditiru oleh siapapun. Nggih. Tambah gede, tambah gede, tambah gede. Hari niki iso berangkat. Bapak ibu bingung, wong ben bengi digerobyok. Kondo, ibu Bu, nggih Pak. Anakmu wis iso berangkat. Mosok wuru, ngoh. Nek konangan ku aku kon iki mesti dipateni. Umpung padang bulan sing enak ya napa. Kula nderek sampeyan. Lah, nek melok karo aku kabeh ya sayang nang anak. Ayo nang gone Laut Merah. Anake dicemplungno nggo Laut Merah. Wong digeneni nggo pawon gak apa-apa. Cemplungno Laut Merah. Cemplungaken ten Laut Merah. Tibake segara sing jenenge Laut Merah. Ombake mandeg. Prei. Nggih. Anake cemplungno segara, berangkat. Ndukur segara iki. Kene sampean kepengin nyacak nek dhewe anak merangkang cemplungno juglang. Ya Allah, samonten. Bareng berangkang nggo ndukur banyu niku gak gelem ombak, wong segara kok gak ombak. Wis ayo ditinggal. Ditangisi, disayang tapi ditinggal wis segara. Mulane Laut Merah niku sakniki mboten iso dipadakno karo laut-laut yang lain. Kula niki kepingin buktekno Laut Merah. Ono keanehan yo napa? Dadi kula niki angsal pangestu panjenengan roh Laut Merah niku tasik ping 55. Lho nyacak nggo cerung ngoten lho nggih. Masih ping 20 gak apa-apa ngono. Ping 50. Tibake Laut Merah niku kula sumrapi ping 55 niku memang ada keanehan. Nek musim hujan Laut Merah niku asat. Nek musim kemarau penuh. Nah. Tadi kula ping 55 kepingin roh Laut Merah niku ngoten. Boten sami kali laut-laut liyane. Nek musim hujan asat. Nek musim kemarau penuh. Nek musim nggih kemarau penuh. Sampai dikandani kok kaya wong ngantuk ngoten sing ngono. Hadirin, Nabi Musa alaihissalam cemplungno Laut Merah berangkat. Lah wong Mesir niku sing nguasai Firaun. Begitu ana wong nemu bayi berangkang nggone segara dijaluk. Padahal nek ana bayi lahir melanang harus dibunuh. Gak wani bunuh, gak wani ganggu. Olahane dilokno karo si wedok. Raja apa? Sampeyan kudu hati-hati. Lho omonge wong wedok niku mandi. Lane bapak-bapak ya aja wani-wani mbek wong wedok. Mandi. Kate budal nyambut gawe si wedok mureng-mureng, "Ya, budal gak oleh kaya. Engko lak jongor padha gak mangane." Wong wedok niku mandi.
Raja apa? Bayi niki mboten terus sing nglairno. Roh-roh ketemu nggo segara. Sampeyan njaluk temenan sampeyan pun kadek benci karo arek niki. Apa maneh kudu ngepuki lan sak piturute. Nek sampeyan duwe ati benci nang arek niki sampeyan titeni, sampeyan besok nek mati jange klelep nggo segara. Temenan. Lah ngancane musuh arek niki. Jadi bapak-bapak kudu hati-hati loh. Nyaring omongi ibu-ibu lah ngedan. Ibu-ibu ini ngomongi mandi. Kandhane ngeten iso kaya wong ngantuk sira. Ini kok ngoten. Bareng melok nggone Fir'aun. Iki ganggu terus masih bayi. Teng Fir'aun ini. Arek ganteng gagah mulus. Fir'aun ya kepingin gendong. Gendong ini lho ditonyo bayi ini lho geblak. Iki curah-urah kali bojone, aja sembrono lho. Tempeling bayi geblak. Suwe-suwe jengkelno. Sesepuh niku ditakoni. Ya napa Mbah niki enake arek sing kula omong. Ngeten mawon lho Raja. Dipasang giri. Dipasang giri ya napa. Wong arek sik berangkang mawon. Roti diadahi piring sebelah niku mawa. Diadahi anggur. Arek diculno. Nek milih mawa dudu musuh. Tapi nek milih roti musuh. Masih sak goblok-goblokane arek ya gak milih mawa. Ceritane ngoten. Berangkang moro nang gone roti. Malaikat Jibril alaihissalam mudhun tangane Nabi Musa alaihissalam kate njupuk roti dipindah nang gone mawa. Dimplok. Mulane Nabi Musa alaihissalam niku nek nerangaken napa-napa mboten jelas sampai ten Quran enten ayat Rabbi syrahli sadri wa yassirli amri wa halul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Iku dongane Nabi Musa alaihissalam. Nerangno ngono lah malah gak iso Isra Mi'raj. Terus gak ate Isra Mi'raj sauni-unine ngoten mawon kadang-kadang. Kalau ngomong ini lah jelas nggih. Dolang nggih. Kate alok gak niku sungkan bolane dem-dem. Tadi niku mulane Nabi Musa alaihissalam nek nyampeno sesuatu gak jelas olahane pelat ngemplok mawa. Lho nek gak percaya nyacak ngemplok mawa. Meneh lah terus gak nagis ngene ngomong. Ayek-ayek ngene lah. Subhanallah. Ini jadi tambah jelas. Bareng Nabi Musa alaihissalam tambah gede. Dipasang giri kaya ngoten. Teman-teman ngemplok geni. Raja Fir'aun niku selalu mikir. Malah Raja Fir'aun sing paling berat turu nggone gertin. Arek belangkang. Gertin dipancal arek belangkang mecetat Fir'aun. Kesosop raine babras. Kate ngamuk dilono bojone. Aja muring-muring lho. Jane sampai niku nek turu galuk-galan ya. Mecetat salah sampeyan. Ya gawane muring-muring. Wis kandhani bojone bolak-balik. Nah. Akhirnya Nabi Musa alaihissalam dewasa. Nabi Allah, Rasulullah Allah mendapatkan tugas saking Gusti Allah memperkuat dan menyebarkan agama Islam.
Bareng nyebarno agama Islam, sak dangune berjuang niki lho. Mboten enten iki hitungane. Pirang tahun wallahu a'lam. Niku iso ngajak wong mung 12 RT sak negara. Niki pirang RT kaya ngeten kadalangan. Jadi merjuang no agama Islam selamanya hasil mek 12 RT. Quran dawuh isnai asyara sibeton 12 RT. Kaya ngoten niku Fir'aun tetep kuatir perkembangannya wong Islam sing dimong Nabi Musa alaihissalam, balane Raja Fir'aun bijak ngikis habis wong 12 RT. Ngeten iki Fir'aun mboten kok awas. Fir'aun niku enten sing ngomong jenenge iblis. Iblis niku iso miber awas. Sampai roh iblis. Dan iblis niku setan lanang, nek setan wedok eblas. Nabi Musa alaihi salam dimong karo malaikat Jibril alaihi salam. Mulane Fir'aun nyuruh pelayune Nabi Musa mrono sing ngandani niku iblis. Siji waktu sing ditentokno karo Fir'aun kate ngikis habis 12 RT jame sing breset. Jadi sing ditentokno Raja Fir'aun niku jam 3 kalih iblis niku jam 11 pun berangkat. Wong 12 RT ini tenggene Laut Merah. Nah, iblis ditakoni karo Fir'aun. Nang ndi wong-wong? Iblis miber. Tibae Nabi Rasul ke zaman Nabi Adam alaihissalam sampai kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endinggon sing dinggoni Nabi Rasul mesti ana cahaya sampai teko langit. Kullu baitin antasakinuhu adaat nurun ilal ufuki. Endinggon dinggoni Nabi Rasul mesti ana cahaya sampai sudut langit. Jadi iblis nggih kono. Kono polane nur kene. Nabi Musa alaihissalam sak balane tenggene Laut Merah. Iblis ngubungi Fir'aun. Ayo dikejar. Nggo Laut Merah. Wau kula critakno Laut Merah niku nek musim hujan banyune asat, musim kemarau penuh. Laut Merah niki krana Nabi Musa alaihi salam ngajak jamaah 12 RT. Gusti Allah dawuh idrib bi asokal bahro. Segara iku gepuken ping 12. A, B, C, D sampai 12. Dibake dikepuk teken ping 12 niku dadi jembatan siluman. Jadi wong 12 RT niku upama jembatan iki wis ana tekene A B C D sampai 12. Jadi dianjurno ayo berangkat. Wis kakate milih wis ana tulisane dhewe-dhewe wong 12 RT. Berangkat liwat jembatan siluman. Fir'aun muring-muring. Tentarane dikerahno ngepung. Kongkon nguber.
Lang jembatan Silu mana diliwati. Tentarane Fir'aun tenggelam gonggone Laut Merah, ludes kewes tanpa dadi tek. Akhirnya Fir'aun dipaido karo sesepuh-sesepuh, sampean kok tega anak buahe matek kabeh. Nututi. Nah, bareng nututi niku kelem jumbul niku maos hatta idza adrakahul gharaku qala annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Fir'aun muni ngoten niku kok sampai teko wa ana minal muslimin dadi ahli swarga. Ngoten. Apa kok sampai gak teko kuno sing gak trimo malaikat Jibril alaihi salam, polahane nggo pertawan didhawuhi karo malaikat Jibril, diwelasi karo Allah. Awakmu dadi ahli swarga. Bir maknane melarikan diri auna sangka dene pertolongane Allah. Kula mboten butuh swarga. Lah ngoten cerita kawilan nggih. Sing kula butuhaken keturutan napa sing kula karepaken. Bareng maca amantu. Annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Jadi kira-kira kalau oleh maca niku sampai tutup dadi ahli swarga. Krana wis cap jempol nggo tangane malaikat Jibril, cap jempol darah gak butuh swarga. Nang neraka gak apa-apa sinagih malaikat Jibril. Jumbul teko segara munillah. Rawuh no blendong didulang blendong. Cene gak tutup oleh maca. Mulane Fir'aun niku dhewe wong kafir, Fir'aun niku wong mukmin muslim. Cuma matine suul khotimah. Dadi la didelepno mek malaikat Jibril nih sampai mati. Cangkeme bek blendong. Nah, ngeten iki ayat liyon rangaken. Dadi raja Fir'aun niki itakuna ayah. Wa inna katsiran minan nasi an ayatina laghafilun. Awakmu iku cek dadi sejarah sing jelas. Ayate Gusti Allah sing nyata. Mergo wong iku akeh sing padha lali. Nah, Fir'aun ditenggelamkan. Quran dawuh fal yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah. Bahasa Arab niku lafal yauma nek dimeal nyimpen lafal hadhihi ya dina iki lho ngoten lho. Mulane al yauma niku nek ana ale kudu dimaknani dina iki. Nurut nahune ngoten. Ya dina iki nunajjika bi badanika awakmu tak wae selamat ditakun liman khalfaka ayat. Mulane krana ayat niku Fir'aun gak iso bosok, mati tetap utuh. Sopo sing nemokno Fir'aun nggo jero laut niku. Nek delok sejarah dunia sing nemokno niku arek-arek mahasiswa Inggris. Arek itu. Jadi arek mahasiswa, arek SD padha ae. Nek libur panjang nglencer. Dan cuma nglencere mahasiswa karo arek SD gak padha. Nek nglencere mahasiswa dadi sejarah, nek nglencere arek di entek-entek jajan. Nggih lha wong jajan ngoten.
Niki nggih ngoten. Arek-arek Inggris waktu libur panjang kaya ngeten iki rekreasi. Nah, rekreasi arek mahasiswa niku mboten cuma-cuma. Sudah ditentukan kita rekreasi ini harus kita tempuh 1 bulan. Jadi, nggo Inggris liwatin nang Laut Merah niku liwat Mesir. Liwat Mesir. Arek pitu niki numpak layar, kabeh niku ningali dasar laut. Tibake ketinggal ana wong ndodok nang jero laut. Perhitungane arek mahasiswa gak padha karo sing gak mahasiswa. Omong-omong arek pitu, Mas, apa? Iki rupane kok ana wong tenggelam. Ya. Awa-awane iki roh kabeh, tapi iki aja sampe dibakas karo liyan. Lho perhitungane ngoten. Iki engko nek dibakas karo liyan tibake wong iki entas tenggelam. Awa-awan tersangkut urusan niku, malah gak mulai-mulai. Nah saiki perhitungan ilmiah sing dienggo rekreasi iki ayo ditambah sakwulan kas. Mergo diarani pengetahuan ilmiah iku nek wong biasa kelem nggo jero laut 40 dina kulit daging balung rambut buyar wis gak dadi wong. Lah iki ayo dibuktekno 2 bulan liwat kene maneh nek jek wutuh berarti duduk wong biasa. Wong luar biasa. Nggih. Berangkat rekreasi jangan saulan ditambah saulan. Wangsul liwat mriku malih. Ternyata tasih ono. Baru arek mahasiswa Inggris iku ngajak musyawarah karo wong Mesir sing pinter-pinter dijak musyawarah urusan wong tenggelam. Lho niku malih ahli sejarah sak donya teko. Nang gone Mesir mriku ngajak musyawarah wong sing tenggelam iki perlu dintas apa cukup dadi pandangan teko laut. Kabeh ahli sejarah sepakat dintas teko jero laut. Ternyata wong ngene ku elek kanthi pol. Lha ngoten. Krono elek pol kabeh niku arek pinter-pinter niku ngomong. Aja ngomong iki murid mayite sapa. Sing digawe pasakasan luwih dhisik iki wong endi lho niku lho. Ternyata dipadakno fotone wong sak donya, blas gak padha. Saking eleke. Cangkeme mangap blendong, kulite lorek, kaya macan, wulune kaku-kaku. Insyaallah ke dalu nyambangi sampean. Fir'aun. Bareng musyawarah arek mahasiswa kalih wong pinter-pinter Mesir dintas, nggih dintas saestu. Lho, sesuai kali ayatnya Allah fal yauma nunajjika bi badanika. Ya dina iki awakmu tak slametno. Ditakuna liman khalfaka ayah kanggo sejarah wong-wong sak mburimu. Cek ngerti sing dadi lakon. Saniki nek kepingin ndelok sampean ten Mesir, ten museum cek utuh. Ken sampean pandhaken mboten iso dipadano karo sapa wae. Mboten enten wong ngomong kaya Pak Wokulon ngono. Pun rupane pokoke aneh. Kan Mesir. Subhanallah. Wa inna katsiran minan nasiyan ayatina laghafilun. Sing akeh menungso niku lali karo sejarah. Areng ahli sejarah sak donya mboten saged badhe tibake sing badhe niku Quran.
Ketemune sejarah niku mboten teko wong intelek. Ketemune teko Quran. Ulama rawuh mriku di sejarah mriku dibuka nggone Quran. Mulane kula kalih panjenengan napa-napa nek sajake bingung ayo didelok teko Quran lan hadise Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku ngoten didelok nggo Quran. Patokane ayat fal yauma nunajjika bibadanika. Ya iki dina awakmu tak slametno, tapi awakmu jasadmu tok. Imane 16. Dunyane 16, kerajaane hancur. Litakuna liman khalaqaka ayah wa inna katsiran minan nasiyan ayatin la ghafilun, supaya wong-wong iku gak lali karo sejarah. Niki didelok nggone museum sejarah nggo Mesir mriku. Tapi jenenge mboten Fir'aun ngoten nek sejarah niku. Ramses. Ki padha karo kerajaan Majapahit. Brawijaya ke-1 sampai ke-5. Lah niki nggih ngoten. Gelare Majapahit niku Brawijaya. Gelare Fir'aun teng mriku niku Ramses. Dicelok Ramses ke-1 lahire matine kuburane ono. Kedua kosong. Ketiga, keempat, kelima ono. Baru ditemokno berarti Fir'aun niku adalah Ramses ke-2. Kula ngomong aja nih arek sing pinter-pinter nang Mesir brother delok ngene. Jadi jelas. Nggih. Wong kula niki mboten ngomong sing bodho sing pinter sing tak omong niki lho ngoten. Nek kan duwe sangu nang nggonku ta sangu. Jadi ini sejarah dunia. Bukan sejarah tembre-tembre. Iwa inna katsiran minan nasiyan ayatina la ghafilun. Nek Fir'aun gak diwujudno iji utuh kaya ngoten iki, burine kabeh niki ahli sejarah niku lali. Iki didelok niku wau. Quran dawuh kaya ngoten, ahli sejarah seluruh dunia sepakat bahwa Quran itu enggak bisa dirubah. Lane kula kalih panjenengan enten masjid ngeten iki nek nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairul biqa masajiduha. Apik-apike kampung nek ana masjid sing apik. Krana kula ningali masjid